tanggap ing sasmo Panglimbang lima menit kapete saka Injil Lukas bab babtels ayat siji tekan ayat songo sawetara ibu-ibu katon nggrubung mijane joplengeh lengngeh esuk iku Koyt saben sinambi milih belanjan, Wong-wong mau umpamya ngobrol ngalor kidul. Wis to ngerti durung jebule titir mbengikae asale saka omahe Sidul Kepruk, wong sugembrewu kula desa. Omahe ketekan kecu. Sawise nguras bandane, kecu mau njur mateni wong sak omah. Yu uncek ngetuprus miwiti obrolane. Weh Masak iki yo jari kuku cen wus dadi karmane Dul Keprok. Ngerti ora? Dul Keprok kuwi ra golek bondo kanthi cara kang ora kalal. Mulane bisa gawe omah gedhong sing magrong-magrong. Lah kae, lemahe, lemahe telecek ning endi-endi. Kuwi kabeh saka duit ora kalal. Kandhane Yu Crigis ra kalah semangat. Mas Satoyu pegawiyane Dul Keprok kaya ngono. Sambunge lek gemi. Eh, koe kuwi lho Mimi, kok ora percaya jur maedu. Informanku kuwi wis terpercaya. Nuwun sewu, para ibu, kepareng nyelani. Napa ibu-ibu sampun melaya dhateng griyane Pak Dul Keprok ingkang Layo durung to, Ronggo ber iki mau lagi bar olah-olah resik-resik njur mrene. Sumare para ibu kompak. Lah menawi dereng mbok nggih ndang dirampungake dhisik urusan rumah tanggane njur kelayat nang omahe Dul Keprok niku langkung prayoga tinimbang gunem tiyang. Nambah dosa lho niku. hehehe Pakone job lengngeh karo njegeges Wog pancen luwih seneng udal-ludal olo lan kekurangan li lilian rikala nemai kapesan tinimbang awih pitulung apa meneh ngilo gidok mawas diri njur ndandani urip Wog malah luwih seneng nyokorake tinimbang awih pitulung apa meneh dudut piwulang becik saka sawijining pratawa olok. Kahanan kayong ngen iki kang uga dumadi ana wong-wog Yahudi kang mene pelapuran marang Gusti Yesus bab Rajapati ing pedalaman Suci. Kurban Rajapati kaanggep antuk piwal sakmurwat saka sakeh dosa-dosane. Wangsuane Gusti Yesus pranyata ora kaya kang padha dikarpake. Opo rumangsamu wong wong mau kebak dosa jur nemai pati kaya mengkono Ora kandaku Kandaku marang koe menokoe ora padha martobat kowe ya bakal nemai pati kaya mengkono. Sutrasno PLM kinasih saben prastawa mujudake sarana saka guststiala kanggo memulang lan gegulang urip karohanen kita Sinami gawi becik liyan, Rikala Dumadi Prastawa prastawa ora nyengake Prayogawa Dewi gawi becik diri pribadi kanting limbang mawas diri jurdan dandan dan diri alias martobat. saiki ayo padha mujuk konjung asih dalem Hyang Rama saha so Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Allah Maha Asih, kawulo mujuk semanun, nuwun awit panjeneng pamartobat saking Sri Yesus Putra Dalem. Mugi kawula tansah ngisi dinten-dinten kawula kanthi mawas diri lan pamartobat sinambi ngayai dawuh tresno asih dalem. Amin. Konjung asma dalem yang Rama so yang Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.